lokasi kedua. Karena yang lokasi pertama tadi cuma poin 3. Bismillah, kita akan mancing di sini. Alhamdulillah, makan ini belutnya saudara. Poin ke-1. Ada Pak? Mantap. Ora gelem munggah. Lagi pilek bro, melute iki ora iso ngelu cacinge, saking cilik melute bro. Ini emean Pak niki. Ana sing gede. Bisa nentok tong. Aduh. Pojan kuwi, Bung. Pojan kuwi. Kuwi gede kuwi ngetan kuwi lho, nek gede nek kena. Ya cukup. Gunungan sing pira ngono. Sing ya ora ngleboke bong jeroban kuwi. Wis. Poin lagi. Kena bro. Mantap. Nyanyi betul.
Nih kecuali ya. Hmm. Sik. Anak gondol ya ora ngene gondol ki khas iki. Mantap.